ngambara ing ngawang-awang gumur lho sampean. Pripun, Pak? Lah wong nyanyi kok jotakan iki lho. Nggih, jotakan jenengan. Kaya mrene apa piye? Panas, Pak. Ora iki. Kahanan. Iya. Asik. Goyang yo. Betul.
Coba ra panas nih. Nggih. Nggih. Mendung sithik ra apa jane. Aka dos lulu mok, Pak. Aise panas nek ditagih menteng. Saking Pak. segere to. Mergo tanggal 6. Nggih. Kulina iki. Ayo Pak.